sampai ke gedung pagelaran Jaya. Ngertosi laku jangkauan pun utawi sapsal pun kori. Pintu-pintu yang akan dilewati mana? Kamu bisa ngulus ke dari masuk. Kono Pandito. Pandito. Cono carem. Wonu wuru ing ro ratu. Pandito carem wuru ing ratu no lambang taun. Pandito carem wuru ing ratu no gambar taun. Nggih. Menika yayasan dalam ingkang Sinuwun Sultan Agung Prabu Hanyokrokusumo. Menika menika. Tahun 1537. 156 Pandito carem wuru ing ratu. Nah, menika lilo Jawi wonten kapitadosan. Dados percaya kena ora ora apa-apa. Ora percaya kena ning aja itu. Niki lho. Ya mriki, ya mriki. Sakit dibuktekne tapi dipun sapa wonge sing urung duwe momongan, sing urung duwe anak wis dibojo. Deketin Pak. Niki. Deketin lagi. ya, sinten kemawon sok kala masa nggak kepercayaan kapitadosan. Sing ndelok sampun krama kok dereng kagungan garuan kagungan putra. Nyunda salam. Dirangkul mrene nggon moncong ini. Marangkul nek caket salah ngejabai. Itu nggak non dan beda putra. Menika ugi mujudaken boten cakep niki wonten sing cakep. Iya tak restui. On menawi gandeng Kata ini saya itu zaman rumiyin dawanipun dawanipun kata warni-warni menika sak negari dipun kempalaken wonten basanipun Paku wonten Tembukut ini mungkin iki barengan ngaten iki. Zaman semanten ngaten hebatipun Sinuwun Sultan Agung. Nah, nggih. Iya. Lajeng wonten ingkang nyurusaken nuwun namung criyos. Kula simpane criyos nggih kanca di dalem niki sampun sedo. Mas Yadi, mrem Pancawara kuwi dhisik digowo di dalem sing sektine rampung. Lah iya tak. Saking Kartosura dipun taleni ngangge serbet cilik digendong ngene. Ya Allah Cilik. Gusti Allah. Nek mboten ngene tadi cowok lho gede-gede sakmen iki. Amargi dia yang sekti. Nu pacaritane. Itu nek berat Sakti dipun amargi tiyang riyin niku kula pitados. Nggih, sabtu. Wong saya itu. Sing atas sakmen gede niku mau diade serbet. Oh, jaman riyin dikempit ngene. Ambul tak mriki terus ageng. Mari kangge nyepetaken beto jaman. Nggih. Niku cerita